Prei sewulan sasi poso ya ana. Limbukan wayang kulit Ki Sunarpa Guna Prayitna. Aktivitase? Heeh. Ya poso ngibadah ya. Oh, beda karo wiyagaku. Lah, Nek wiyagaku kuwi sing ngedrama sing lemu kae. Aktivitasnya wulan poso, ya toh. Awake dibludru nganggo cat perak, ya toh. Nggawe cicik-cicik ning prapatan kuwi lho. ngamen. Oh, lothong sedina entuk 300.000 lho, nyambut gawe apa? Ya dilakoni wong ngelih kok. Mangan apa nek ora ngemis? Iya. Nek kowe nek aku trimo mancing wong piyayi kok. Nggih. Bareng kowe kok mancing. Oh, kancane sing gampang. Nek kancane didak-idak, nek awake dhewe dijunjung-junjung. Lho, dasar kepara nyata ya piye. Ya Mbak Ayu. Nggih. Niki mbiyen sindenipun Swargi Masina Nugroho. Langsung diaturke riyen nggih, Nduk. Sing mundhut sinten? Peparingipun pinten dicethake? Nggih, menika saking Mbah Roman. Ah, ngandel ora. Nggih, menika wonten artanipun. Piro? Sejuta mesti. Sayuta. Aja ngapusi kowe lho. Tombok nek sayuta ya. Coba piro? 200. 500 yo. Sing genepi sapa? Oh ya ya wis aku mung takon aja emosi lho. Ya ora. Ya gakku emosi. Lah ya jenengan ki maido kok. Ora maido ming penggendahan ngono lho. 200 apa 15. Ya engko nek arep nambahin neh ya ora apa-apa. Ya kena. Heeh. Ngersake apa, Nduk? Niki enten dandang gula pamuji rahayu. Waduh, terus dibajutke? Nggih, lajeng wae nyuwun si kucing. Oh iya, Nggih, si kucing kalih kanca tani menika. Lagi ngene bae, ngene. Nen. Dibawane ki mau dandang gulane, Nggih. bablas ki kanca tani, bablas si kucing rampung ngono bae. Kok akeh banget. 200 lho. Kanca tani 100, si kucing 100 kan 200 pas. Oh Ya iya. ora? Ya, bawane dandang gula. Monggo. Gunggemeni wanci carane kudu ceket-ceket ngene. Bintang tamu pirang-pirang nek ora nyambut gawe maneman lho. Yuk, cul dandang gula. Pak polisi sarta bubu lisi kakung putri saged gitu Nenung ning kedung mulya dusune nitik artikel kalimat iki dudu gaweane Pak Rohman. Gaweane sapa? Gaweane Mbah Tega iki mesti. Kalimatnya desa banget. Ora apa-apa iki lho mun salut lho piye desa iso gawe tembang ngeten iki. Terus rakyat samyonya Sugeng rawuh sugeng dalu Pak Lurah Kluwung, Pak Jumanto kalian Pak Congko Kluwung, Pak Budidaya Ketua PPDI Kemiri ugi rawuh dalu menika matur nuwun sungkem kula mugi konjuk. Nanun datan wonten kan nguci nanu sami patuh nyang agama nanu nyambah mring yang agung supaya Bapak Lurah
sampun nyawiji kadang mulya san Kanca tani ya enak. Anu sadèrèngipun menika wonten pantunipun Pak Dalang. Oh ya pantune diaturke sithik ya. Numpak untul ning Kutoarja. Terus Pak Sentul. Kok Pak Sentul gitu. Terus Oh. numpak ontrol ning Kutarja. Jajane dawet ditambah rati. Terus cakep. Bapak polisi kumpul sak keluarga. Mugi selamat tambah kathah rejeki. Cakep. Kanca tani cok dados. Bablas itu cek.